dari mana datangnya lintang dari sawah turun kembali dari mana datangnya bintang dari mata turun kaki. Alhamdulillah sangat temriki wis gumun aku sakmene akeh sok ngadep rene kabeh. Lah gak ngadep rene iku lho, sing kate nontok raimu iku ya sapa? Ya ngene iki lho, mari njaluk sepuro tak rae-raekno ngene iki apa ya salah aku. Kasar iki. Wong kancane kok dirai-raino. Mas gak usah dikongkon wong panggunge nduk kene otomatis ibu-ibu karo bapak-bapak iki ngadep rene, ngadep rono. Anggenmu tahlilan ngono. Petan. Mentang-mentang saiki ditunggoki aku sing gak ditunggoki nyecret ae cangkeme. Lho, ya coba gak apa-apa. Wes yo. Nggih. Nggih Mami, untuk penampilan yang perdana nggih Mami. Akan saya tampilkan si cantik jelita Ning Marsha. Langsung mrene nduk, langsung ae. Nana Leho dan Ning Rani Asmara. Sandalku mancep bare nduk sawah. Bejeng malih Pak, mek tapel panggung mriko jajar punden mriko lho. Lah iya. Ki rodok sumpek me aku. Wes petuk pengapes aku terus Apa? Gare gak betah aku longgo. Kok iso ngono? Iya, akeh sing lho sing sikile akeh anak buahmu Iku orang-orang iku. Kon dasterono ambek kathok ana sing seret. Mek kadung mlebu wangil. Aku tau tak jabut keliru wae kok kejabut are. Monggo. Coba mampir rasakan lemah tenang ngake bedine wes gak sabar ora kirim ingon yen ora seneng apa mestine. Alhamdulillah warga Cupak Nggih dhewe. Kok jowo blos ngono suaramu kena apa ya, Bing? Suaramu mang kena apa kok jowo blos ngono? Suaraku ta? Ya gara-gara main nduk sawah iki apa? Terus ngelokor. Keblek ngoyo akhirnya aku jebles. Oh. Kok gak ono lawange jedinge ngono iki lho. Masa sih? Gak ono aku pipisan nang gurine kono. Lho Mas Abah Didik iku lho ngerti sapa sing bakale manggone sebelah jedingan. Makan aku gak pipis nang kono yo gurine jeding. Terus, aku pipis nang kono saking kebeleke teko Surabaya. parang lebih. Wah, aku langsung biar keracak. Loh. Iku ngono ku wedok ta lanang? Loh, aku ngoyo ku ngadeg, Mas ya wedok ngoyo ku ngadeg. Oh. Goblok. Ayo coba kon wedok nguyu kok nek gak kesogro tebon-tebonan iki kon. Ndodok kon. Ayo, taruhan. Iya wis iku mau wis tak praktekno. Aku ngoyo ngadeg keracak. Waduh. Terus ngobani sore damen. Apa? Tak kira aku nguyui tikus. Apa iku? Sikilku tak uyui dhewe. Selanjutnya yuk. Di belakang Ning Rani akan saya tampilkan Ning Ayu Sabdose, Ning Nyantika dan Ning Mari Yati. Mbak langsung pergi mawon Mbak. Langsung. Aku tak masih nganyar Mas. Mayokno dagangane. Kak ngurus.
sing duwe. Langsung kemawon Nggih. disusul artis-artis kondangi Budi Wijaya. Ayo monggo. Ning Anik Kumala dan ning Ika Rempong ning Fikum. Awas nih. Nih awas nih. Kok nang Facebook wis ngomong diet lho ya. Makan telur sampean. Adik saulan kas kon gak kuru. Tak idek. Dirogo kon nganyut. Rombongan gapura rek siapno. Yo. Lagi sekumpul Ning Semarang mampir kos-kosan, tak kira sayang dianggap koncoan. Mangan bandeng dicampur roti, bojo ganteng gelek anak hati. Iso teka? Dalam Baik, Kak. iso. Ayo. Ya iso, ayo. Ayo, Dido. Sik. Dido. Ayo. Mas Hamrip. Ayo ngarep kepidul kon. Kali yo. Stop Mas. Won Golek kesempatan awak. kesempatan. Yo. Menik merono. Lah apa nyodok rene? Sik kaitane nang ndi? Ya rono dhisik. Rono dhisik. Terus baru ngono. Kok sing terakhir gedebuk tung tak gedung. Bres. Ya. Balik. Rono lho. Aduh, ndokku ketatap rek. Kok enak kakek bolen ndok. Jare Mbak Rempong makan ngene. Mari ngene terus mari. Wis kakek ngono-ngonoan. Aduh senep aku. Monggo. Mami mirsa. Kok samene gedene? Terong iki lho. Di belakang Neng Fikum akan saya tampilkan Neng Yuni dan Neng Rizky, Anyar. Neng Susanti. 3 artis sekaligus.
selanjutnya Ibu Endang Sukentut kalian Cikwa. Cibe. Nggih. Hati-hati, jeng. Iki jare sampean biasa kan pemain sinetron. Nggih. Niki sing pertama niki pemain sinetron apa mi? Tersanjung. Sing kedua niki dhewe. Cik Wiki pemain dari Tiongkok iki nganu. Apa? Kungfu Hasto. Dudu. Apa? Banci yang tertukar. Intan kali ya kali arepnya ana uwate etan kati ulang ya kati tak timbang-timbang padha abote. Matur semarwun suwane Ibu Endang kali Cik W. Temriki tiga artis sekalian, temriki artis tuan rumah Ibu Haja Irma. Tuan rumah. Saking putih alamatnya Bu Irma menika. Saking Sumber Nongko. Sumber Nongko. Tonggo Dewi. Disusul Ibu Titin. Saking Jombang, podo Jombangi. Ngawur Mojokerto. Mojokerto ya kejar Jombang gak apa-apa lah, titik-titik. Terus Ibu Yayu saking Mantub Lamongan. saking Lamongan. Pikiran yuk hari ini adalah hari spesial. Nggih. Memang keluarga dalam Budi Wijaya. warga Budi Wijaya dan juga warga Asem Gede ki sengaja nekakno artis kungfu teko Hong Kong. Teko Hong Kong. Heeh. Teko Chonghua. Kampunge Cupak. Duduk Ndi? Leng Taiwong. Leng Taiwong. Heeh. Ayo Kak. Bintang tamu untuk malam hari ini kita tampilkan. Monggo. Lagi. Ayo Pak, kita pergi ke Jawa. Ya jalan-jalan yang lihat orang Jawa cantik-cantik. Ya betul. Oh, iki Cwilantong. Oh berarti kita jodoh. Sak jodoh. Sampai Enteng. Biksu Tong karo Dewi Kuan Yin. Duduk. Apa? Siluman ular domong. Dilarang. segera hadir Jini Ojini.
nang sawah tandel gini. Iya, saya pinjen gini kok cantik. Nah, saya jahit. Enggak itu apa? Daun. Oh, Saya akan mengenalkan satu yang ini loh ya. aja. Ya ini namanya siapa Siapa namanya? Nanawu. Ya kok ini Nana Bu? Oh Nana ya. Dari mana cahayemu? Cupi. Dari Cupi. Nah ini wajahnya bunder ser. Kamu siapa Daya? Aku. Iya. Rani. Namamu Jackie. Nah ini seperti golean. Siapa namanya ya? Hah? Oh, Marsal. Nah, ini. Apa? Aku kok wedi aku. Udah papi, udah. Namanya siapa, Cok? Oh, ini namanya Ayu toh. Ya, ini. Apa garung ngono loh. Kamu mau ditanya sama papi, jangan di sini. Ini. Anyar. Hai. Ketawa jangan dimpet. Saya biolkan. Kacau. Kamu siapa ya namanya? Ayo. Papi, diam kenalan. Jangan terangkul-rangkul, aku cemburu. Oh, kamu cemburu? Iya. Ya apa? Kamu siapa namanya? Miriti. Jeneng kok nyiliti. Nama. Miriti. Ngiriti. Udah papi. Anak mana? Dari Ipi Mindiri. Oh, dari TV Mindiri Matoan itu tak? Ini dari mana nih? Sini. Alah, tanya dulu sedikit aja. Ya, ini dia joget. Wala itu kayak untak. Siapa namanya? Mbak Sut. Ya ampun. Nama aslinya Mbak Sutina. Oh, Mbak Sutina alias terkenut. Begini. Apa papi? Begini Mamah Gombal. Mama sayang, jangan Mama sayang, begini saya melihat orang Jawa itu kok cantik-cantik ya. Ya betul papi. Iya, tapi pekerjaannya sayang. Apa? Ngasak. Coba siapa yang menyanyi? Sesaran, monggo sang artis.
Aku sayang Iya Mas Kris. Tresnaku iki mung cuma
Sampun kapirang tembangipun hanyalah untuk abang. Monggo. Juga kembali bersama Budi Wijaya. Kau yang ku anggap sebagai teman biasa, tapi kebaikanmu melebihi orang yang ku cintai. Mengapa engkau yang selalu memperhatikan diriku ini, sedang engkau hanya teman biasa. Kau mampu mengobati lukaku selama diriku menderita, sedangkan orang yang ku cintai tak pernah menghiraukan diriku. Kau yang ku anggap sebagai teman biasa, tapi kebaikanmu melebihi orang yang ku cintai. Budi Wijaya, aduh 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 aduh. Haruskah aku
Fortuna Lighting support by EHC Audio campur Sari The Lewung and Gus Top Jackson. This is DJ Amber Project Present. Aku senyap
sepindah oleh matur sepaduan kula aturaken kagem para rawuh ingkang sampun mirsani pagelaran akbar Budi Wijaya nggih yo. Dan juga jangan Anda beranjak dari tempat duduk. Dari tempat duduk Anda akan dihibur para pelawak-pelawak kondang Jawa Timur yang akan diawali langsung oleh Cak Rali. Yo yo. Nggih. Ana wong Jawa unen jroning suku kudu eling lan waspada. Bejo bencane wong lali jek bejo sing eling among rasa uga among waktu ayo dijaga yuk. Jumbo kali kahanan sampun dalu. Kula Mami Okta Serli merinti di malam hari Lan kula ning inge ngaturaken semadul lan sugeng dalu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. wabarakatuh.